A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon katentreman saha kawilujengan mugi kasandhingna dhumateng panjenengan dalasan kawula. Nuwun kawula nuwun. Dhumateng panjenenganipun para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang anggung mastuti dhumateng Bapak Yaneng Kotamen. Para pangemban pangbating praja satriya negari ingkang pantes pinundi saha sinudarsana. Para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi ingkang monggo dados panuntun kiblateng manembah. Para sitresna budaya adiluhung ingkang kepareng hamba marti mardawaning budaya tulus. Para tamu sedahan kagem putrian tansah winantu pakurmatan langkung-langkung. Dhumateng panjenenganipun ingkang hamunggugati Bapak Sumadi Ibu Jami ingkang kalenggahan siang priji preka sampun kepareng netepi darmaning asepuh Maharegya putra siwinipun kusumaning ayu Rara Rita Mujiastuti ingkang sampun pikantuk wayuning judhu putra jalutanaya panjenenganipun Bapak Kardi Ibu Sikem tebih saking Laladan Tawangsari RT 13 RW 6 Tawangrejo nun inggih Bagus Wanto. Rahayuning sedya mugi hajat ingkang kamangka panjenenganipun Bapak Sumadi sekalian garwa Purwa madya lan usana tansah mangke rahayu niskala jinaketna wayuning judhu dhumateng Sirat Puja pinanganten kalih malikinipun Bayu Rita Mujiastuti sekalian Mas Wanto. Para lenggah wilujeng siang wilujeng pepanggihan sesarang kula sekadang seni kabudayan Jawi campur sari kes Nabila tebih saking Laladan Gupit nguter Sukoharjo Makmur ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Anton kasepuhan panjenenganipun Raka Mas Agus Madukara kepareng sowan wonten kalenggahan siang punika sun panglipur sarengan keluarga ageng Pametri Budaya Nabila campur sari. Wonten wonten kalenggahan siang punika berkadang-kadang Nabila boten ijen tanpa ruang keparengan diwidwati wonten caca triswara ingkang kepareng sumpang libur lumantar suwanipun berkadang-kadang widwati kepareng jumeneng setunggal mbaka sawiji petupangan sareng keluarga ageng Nabila campur sari. Tebih saking Laladan Jumapolo Karanganyar maju cerdas dan berbudaya Lolindut sarangan Nabila. Macam ini. Teh ayo. Aja tembak-tembak. Nafsu. Najis mukhalado. Oh. Bukan muhrim. Antene ndek iki malah demoki. Ndek iki malah demoki. Anggap saja khilaf. Oh, kilap kok bendina. Kasambet ingkang kanggo kalih tebih saking Laladan Sukoharjo Makmur. Soalipun Mbak Nina Nabila. Kasambet ingkang pungkasan tebih saking Laladan Wonogiri sukses. Soalipun diajeng Ani Alvaro. Makar sarangan berkadang-kadang Pratama Audio Sound System Madukara video syuting sarengan keluarga ageng Nabila mbukatur para lenggah sekejap anggenipun lenggahan kanthi martikan penggalih ngantos paripurna pepanggihan sarengan keluarga ageng Nabila.
Anjing aturaken gunging panduan ingkang tanpa pamit salam pambuka saking para kadang-kadang Nabila Campursari ingkang tebih saking Lalat dan Gupit Nguter Sukoharjo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Anton kasepuhan panjenenganipun Raka Mas Agus Madukara kepareng sowan ngabiyantara wonten ing kalenggahan siang punika nderek mangayu bagya hajat ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Sumadi sekalian garwa anggenipun kepareng ngentas pitulus putra siwinipun mugi rahayu niskala boten wonten pambengan setunggal perapatan kantun donga pamuji dumateng Sirat Mojo pinanganten kekalih rene sampun kepareng mlebet wonten madyaning bebraya ninggal maliginipun Mbak Irita mujastuti sekalian Mas Wanto benjangipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin makarya sarengan berkadang-kadang Nabila seneng guyung Madukara video syuting Pratama Audio Sound System kepareng sumpang libur babila mangke Bapak Ibu para ninggal maliginipun Bapak-bapak Amorawo Ibu Amorawo napa dene para kadang-kadang kaneman ngersakaken lakon lumantar sawanipun para kadang-kadang Nabila Campursari kawula sumanggaaken mangga Dik Nina sarengan Nabila yo Soy Noi Ae So Loi Yo yo Mas Kinku sugeng siang. Alhamdulillah melujung siang Mbak Nina. Aise ngaturaken ujung siang kagem Bapak saha Ibu ingkang nirmatan menika sowan wonten dalemipun Bapak Sumadi. Bapak Sumadi Ibu Jami. Tawangsari. Tawangsari Tawangrejo. Aise. Mangayu Bagya menika putra ingkang kinasih Mbak Rita Mujastuti kalian Mas Wanto tangga dhewe mung beda RT. Bapak Sumadi ingkang pundi miyainipun, Pak? Sing pundi? Ingkang pundi? Oh sing piyayine ndek kaya Bagya niku to. Kowe ki ora ngerti wae mulane. Bayang aku iki Pak biasane Sumadi nek nggon aku ora ndik. Kuwi lak kimpul sing iki. Eh Pak Sumadi ingkang pundi? Pak Sumadi. Pundi? Oh, jenengan Pak. Ampun blundus jenengane mantu bareng ampun lunga. Tanggapne Campursari. Ora lunga ya ki mau ning kamar mandi Oh, ngomongane nggih. adem ense. Nggih nderek mangayu bagya Bapak Sumadi mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah kasembatan napa ingkang dipun sedya jumbo ingkang ginaya. Amin. Oh nggih menawi ajeng oh nggih kula nitip Apa Mas? Kok nitip? ada sesuatu yang penting. nggih. Nggih menika Mas nganten nggih. Mas nggih. Wanto. Lah kok anake pun sementen gedene? Oh. Mas Wanto niki Mbak Rita. Nggih, selamat menempuh hidup baru nggih, Selamat Mbak. menempuh hidup Rita. baru nggih, mudah-mudahan jadi Semoga samawa. yang bahagia Amin. nggih. Menika Nabila Swan mriki ugi pun senggulung kalian Mas Agus Madukara, Mas. Madukara wonten. Sembah nuwun nggih, Bos. Nggih, heeh. Kiyaine jana manis. Manis. Karo aku kacek sithik. Apa oke ora gur sithik. Ayo kacek sithik ngono lho. Iki diaturne ingkang mat-matan. Ingkang mat-matan Oh, langkung nggih. rumiyin kula pitados warga masyarakat Tawang Sari. Sari, Tawangrejo menika piyayine budaya. Pramila mangke mbok bilih ngersakaken lagun syukur bagi kepareng dana swanten kawula semanggaaken mumpung menika Nabila sowan. Sih monggo. Sinawang datan boseni wong ayu tansah aleman. Sopo kuwi? Nek kowe ya lali. Aku ora leman kok, Mas. Rakasa tak lakonane angger aku bisa nyawang wong ayu lambemu abang Mas, Pripun? aku arep dibengkolang
saka mburi lho. Sareng berkulang sapa? Lho sing ibot sing langsing lho. Lancang. Yen mati aku wis kurup. Hanggar tresnaku mbok tampa. Pratama Audio Sound System Sinengguyung Madukara video syuting bukatur langen suka lumantar sowanipun perkadang-kadang Nabila Sukoharjo Jawa Tengah Indonesia. Nadyanto Jawa menika Iki mertandakne rezeki. seneng ngantene niki. Heh? Seneng ngantene. Lah piye? Ndang ude kabeh. Apa kuwi? Dan deres enak. DKT ya. Mangga Mas, dinarak lebet. Engko. Oh, diurung to. Pun sanggih janipun pun sanggih. Oh wis sae kok. Ora apa-apa ya Mas, udan-udan arep ngopo ya Mas? Gumreko terapot-rapot ing ngarsa. Radewa awale to. Arep udan deres kekepan penak piye wong iki anake ganggu lho. Iki ponakane ya, Mas. Jangan mengganggu. Lah iso ora ndang arena dan juara. Sinengguyung para kadang-kadang Nabila Campursari makarya sarengan Pratama Audio Sound System Madukara Production Video Shooting kasepuhan panjenenganipun Roko Mas Agus Purbo
Laksita. Sing sayo sing rukun Mbak Nina. Nggih, Mas. Sowan perkatang-katang Nabila menika sarengan jasa persewaan jangkep Madukara Entertain kan dipun pangarsani Mas Agus Purba Laksita. Asmane meh padha karo jenengku. Lah sapa jenengmu? Nek Mas Agus si Purba Laksita. Lah nek sliramu? Kimpul Kontol Laksita. Hah? Sapa? Kok kaget? Mau sapa? Kimpul Laksita. Ora ora Ya Kimpul Laksita. Kimpul Kontol Koma Laksita. Nganggo koma. Ya nek wani. Aja salah muni lho ya. Nek wani sik rada cepet. Hah? Mbok kono. Nggih matur sembah nuwun Mbak Nina Nabila. Lebih saking lalatan Gupit Muter Sukaharja. Ingkang kepareng ngaturaken setunggal langgam mugi saged damel rena ing penggalih wonten kalenggahan siang punika. Angelangut jroning rasa yen kelingan esemu manis Lali, sik. wis dangutan nggonku nunggu tansah katon ing netra klisak klisik sawengi tan bisa turu anandang lara asmara
lir kombang kang nyidam sari Aku Seripet seripit lipiyani merak kesripit yang ono kandas lomas wira
Lampirus tinggal langgam matur sembah nuwun ayu sumangga katuran lenggah ingkang prayogi sarengan Nabila ingkang sowan. Matur nuwun ya, Mas. Sama-sama diajeng. Aku tak duduk ya. Iya. Sowanipun Mbak Loli. Yo! Wilujeng siang Mbak Loli. Pripun Pak? Oh nggih matur nuwun lho Pak, nggih. Oh iya. Nggih, mengke pokoke mboten napa-napa. Kanca-kanca Nabila niki mengke lerene solar diesel telas leren. Pokoke Anda puas, kami lemas. Kaya ngantene malah. Slendro. Slendro, Dik. Lancang. Kok Aku- wis omonganmu kemajon to, Mas? Iya lah Kok lah kuwi nget merongos kok. Dadi nget walah sing maju ki. Oh iya iya iya. offside. Tak kira omongane ternyata codote. Contong. Codot lah sing ngetipung ae. Codot. Mosok codot bagus sing ngono nek kowe ki yo codot ngono patut. Cia film bagus cia. Hei Mas, tak kandhani yo. Personile Nabila ki bagus kabeh. Sing elek dipateni. Ya kowe kuwi engko lho dilongkes. Oh iya. Jadi aku iki kok sasi ngarep wis ora dijak. Iya, secepatnya dipateni lho wong bagus kabeh kok. Kan sing elek gur kuwi kok. Saya gram sini. Lah sik nyaron idul dhewe kae. Oh. Tulus. Lah iki kan grup. Kowe kan pocokan. Iki rombongan. Oh, rombongan. Wah, gerombolan Nabila. Gerombolan maling apa piye? Lah aku wis dirapat nih. Wis. Iki wis tinggal berencana. Ora apa-apa. Pati urip rezeki wayu jodoh kuwi menungso ora dimenang ngamur bawa sesa. Iya. Sing mur bawa sesa iki sing kuwasa. Iya. Nadan to kowe iki gedeng karo aku, apa genang kowe tresno karo aku? Oh. Cia. Ya, Jarene krungu kabar kowe ra seneng karo wong wedok, Mas. wah. Nah iki Pripun, Pak? Nah, bolo. Pripun, Pak? Bolo. Aku nek awan karo wong wedok ora patek seneng. Ora patek selera. Ning pas wong loro seneng. Lah, kowe iki nek teko yaene ora rabi rugi lemu sunat. Ki ora nek liyane penyanyi liyane ta. Ya iya. Ora kanggo. Malah mburi iki rada pekok. Jare sama-sama gur nggo pipis tok. Guyu wae. Aja mbok empet. Mbak manten ki ra mending Jawa. Lho, ora mudeng Jawa piye? Anake Pak Sumadi kok ora mudeng Jawa, anake Oh, mudeng Mbak ta. Sumadi kok ya, Tak kira ki luar kota. Apik banget lho, Mas. Urung cerot. Oh, urung to, Nyuk. Paling penak rabi penyanyi. Tenane. Cia. Oh, urung di bojo to saiki. Urung kelakon. Urung enek sing gelem. Apa-apa sarwa rangger sula. Omah gedhong sak mobile. Sing duwe. Duwe iki karo kae. Oh, apa Mas? Njaluk lagu? Waduh, makasih. Karajen. Genah ora iso, Mas. Dasar manis tur ayu. Makasih. Ora kowe ene karo Nina. Iya. Kowe biasa. Pinter ngaji tur sregep bekti. Mas Agus, so nek nimbali Nabila melih nggih, nyuwun pangapunten mboten kok menika nyora-nyorane mboten Pripun, MC-ne Mas? kudu kula lho nggih. Lah apa Oke, to? sip. Oh iya jenengan nganuk ya sak wah arep elek-elek ngene iki jenengan nganuk ya Mas ya cah ndek men ya ora ketang kuliah ngono ya. Sarjana ya. Aku urarane ya SPD lho, Dik. SPD. Nadan sekolahku SMA paketan ning kuliahku ya eneng Apa? paket C. Aku sarjana, jadi aku yo SPD. Nge-MC iki apa aku saiki yo senek dinas perhubungan. Perhubungan apa Mas? Sopir travel. Oh.
Walah. Aku ki jurusan Wonogiri Purwantara PP. Dasar manis tur ayu, pinter ngaji tur sregep bekti, diwayuh rangger sula. Mbak Kakung guyu. Sopo sing ngomong? Lah Mbak Kakung lho. Gombok tuwa purun, sandang pangan hangupaya nyukupi butuh pribadi iku imbenke wala. Dungane eli. Heeh, dungane kok ora kelakon. Ha nggih menika sowan wonten panyuwunan. Nyun pangapunten menika canes pamundutan Pak nggih. Panyuwunan saking kadang-kadang Karang Taruna. Apa nggih jenenge? Aku angel. Mukti aku kelingane. Aku kelingane Mukti. Apa Manunggal Mukti. kelinganmu mukti iki lha kowe mau apa krungu? Ada ora krumpi apa aku ki budak. Lah mau Manunggal Mukti. krungumu putri kok karo putih. Putri lak pacarku kae. Apa duwe? Oh, bancike to. Ya ora ketang ora enek ndase enek. Aku kae yang mukae ganti ndas truk wae kae. Lah ndase wagu kok. Oh iya ya, wangur diganti ndas bemo. Dadi padha kaya aku merongos e. Iya, Mas. Didawane Roro Jonggrang. Yo, arep Sragen. Ayo. Ayo iki ngejak sapa? Kanca-kanca. Kok kene ya. Lah iki kowe iki bola apa bola dewa jene? Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga bantu kowe aja kumalungkuh. Perang iki kanggo durung rampung. Bela pati Bela pati Kang Mas Prabu kepala Kang Wasedo perang ing ngono segara. tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung sing tahan lama. Putra Raden Patibangking Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe bebono. Apa dia, Jeng? Candi Sewu sewengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turut. Yo Yo. bilang Iya iya yo iya. Nabila Indonesia. Iya iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya iya. Kowe pancen ayu tenan. iya Ora Ya. bakal yen aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu kalabaran. Mula kowe dadi wanita
Bupati Bupati Kang Mas Prabu Gopala Kang Waseda Sedo barang ing Wonosedara tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Raden Pati Pengging Tamarmaya aku duwe aji sepi gedhe dawa rara jonggrang manuta sona bondo karwa Joko Bendung aku duwe bebana Candi Sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti hae Sembah nuwun Delali tebih saking lalatan Karanganyar ngaturaken setunggaling panjuwun saking berkatan